Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, ila khabratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hajatina wa hajatukum min hajati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Dadi wis suwi kang ngaji dengan syukur kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Muga-muga sing suwi kang ngaji winane tetep dalam keadaan ngaji. Ning di panggonane niku awake dhewe kudu duwe niatan kanthi tolabul ilmi. Dadi kula niku teng Banyuwangi 7 dina. Dek kono ki yo ngaji. Alhamdulillah iso ketemu ning perkampungan ning tengah alas. Dadi kono ki Jumatan niku ya sik kuwi aku mulai lahir tekan saiki Jumatan niku, nah, ekur wong 19. Dadi masjid iku komplang ekur wong 19. Dadi assalatu wassalamu alaikum tarhim iku muni sini jero iki mekor sing kate dadi imam, sing ape dadi khatib, sing arep dadi kiai ini. Dadi ustad iku sing bagian adzan, terus sing bagian khatib. Jadi di kono pas, nah, tarhim terakhir iku mau cik wong piro. Jajal iki Jumatan kaya ini rasane kaya apa? Ya rasane ya beda. Yang biasa Jumatan iku wong 40, saiki Jumatan kurang wong 40, rasane beda. Rasane ya ndak padha, kemrowok ning ati. Kenapa? Nah, ning kono iki insya Allah iki cara penduduk ini lebih dari 40 kepala keluarga, tapi kenyataannya orang-orang di situ itu ya ibaratnya cara mlaku iku tentang keagamaan, tentang ilmu agama itu kurang. Akhirnya ya Gusti Allah ndadekne kaya ngono iku pengalaman. Dadi aku ning kono suwi niku 7 dina. Dadi ki ngajine iki cerita, kula cerita. Jadi sampean tak tinggal, oh, sing kene kegiatan kene ditinggal karena ning kono acara, akhirnya aku 7 dina ora ning omah. Dadi sing di omah ki apa jare Gusti Allah. Iki cerita mawon nih, cerita mawon. Tapi ceritanya itu sangat menarik sekali. Jadi nanti itu di situ kan saya memposting atau mengupload video-video itu, termasuk dari perziarahan-perziarahan itu, semuanya itu ada keistimewaan. Jadi itu bukan editan, itu asli, asli dari peristiwa-peristiwa yang terjadi ning aku. Tadi ibarat kono aku ya belajar. Belajar berhadapan dengan sesuatu hal sing kono tidak pernah saya temui. Aku ibaratnya jarah-jarah ning ngone Mbah Wali ku ya tahu, tapi kak pas fanatik kudu jarah terus enggak. Di situ saya langsung dibenturkan oleh Allah selalu berziarah, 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 berziarah terus. Ya sapa jare Allah, dadi di kono iku, nah, isuk aku ngeterne anakku sekolah di pondok, terus ning kono mulih teko sekolah langsung berangkat, nah, mencari situs-situs yang di situ dianggap keramat. Maksudnya dianggap keramat itu untuk mengisi YouTube YouTube yang kosong dalam 7 hari itu. Jadi gak kepingin rugi, akhirnya kita, nah, langsung masuk di dalam situs-situs yang di situ memang mempunyai nilai-nilai sejarah tersendiri di dalam kehidupan. Akhirnya wis kita ayalah. Jadi menang neng tengah hutan Meru Betiri ku, di tengah hutan itu ibaratnya sekitarnya perkebunan kopi. Setelah perkebunan kopi itu hutan belantara wis. Nah, umpama ke selatan, arah selatan dan ke timur itu setelah hutan itu laut lepas sudah. Jadi ning Meru Betiri itu. Wis ngeri wis di kono pokoke. Bengi iku sepi. Bengi iku sepi. Memang ada lampu listrik yang di situ masuk sudah ada. Nah, kata kata orang situ itu baru nggak lama. Dulunya itu cuma di Mar Oblek. Jadi di kono iki berarti lampu listrik iki berapa tahun? Belum lama. Jadi iku, Bu, ya sing ana lampune iku ping jero omah karo ngarepan omah iki lampune cuwilik ngene, Bu. Jadi pokoknya lah wis bengi bar maghrib ora kathek metu. Ora kathek metu wis ning kono. Ibaratnya cara wong wis jagongan ya ning kono, ya kan di kono. Dan cara gak tatak ning panggonan seperti itu nih kaya piye ya? Kayak sepi. Jadi ibarat suara sepeda motor ning embong itu gak ono, Bu. Gak ono. Ya nek sepeda motor ya tanggane dhewe padha deres. Sing unik lagi, deres sampean ngerti ya? Kadang jam 2 malam itu lagi berangkat deres. Jam 2 bengi. Dadi niku niki ibarate kaya wong kerja iku gak ono awan, gak ono bengi. Jadi sing biasa kerja awan ya kerjane awan, sing biasa bengi ya bengi. Jadi tetap awan bengi ku cara orang kerja itu nggak pernah berhenti. Itu cerita sekitar desa itu. Jadi berarti aku ki ndek kene jeriku ya wis padhang, tiba-tiba kono sik kalah padhang karo wong kono. Ya alhamdulillah dia padhangnya aku kan padhang turu barang, Bu. Dan ndek kono gak seperti itu. Jadi kenapa rata-rata orang yang di sana itu kan perantauan, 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 menempati rumahnya PT. Setelah itu dia bekerja dengan PT, artinya menetap di sana seanak bojone wis ibaratnya kono. Mungkin dari sini yang mau ke sana nggak apa-apa. Bahkan ingin aku takon, lho umpama wong kono ana sing kate rene yo apa yo oleh, yo boleh-boleh saja. Ada prosedur yang harus dilakukan. Di kono sing omah untuk fasilitas. Banyu di kono gak sanyo, Bu. Banyu teko atas iku glinding dhewe wis liwat nganu parawan. Tapi wah banyune wanyes dingin. Itu sepintas lalu cerita sing aku sing tak panggoni selama 7 hari di desa apa lah ngarane jarene Kebon Jeruk, tapi di tengah-tengah perkebunan. Nah, perkebunan itu dikupengi alas Meru Betiri. Jadi dari jalan ke Glenmore, jalan utama Kumitir langsung masuk jalan utama sampai ke Glenmore itu, masuknya dari jalan utama itu liwat jalan lintas selatan itu kurang lebih itu 16 kilo. Kita cewedek, tapi bahasa ditumpak iku sawi. Jadi banter, Bu, di kono ibaratnya kaya wong kate balapan iku. Dalane ya walus, ya gak begitu rame kaya jalan utama iku banter. Banter wes, pokoknya banter wis, pokoknya niat balapan ibaratnya pengen nak numpak sepeda pengen banter di kono. Banter. Tapi aku gak nganjurne di kono. Soalnya pokoknya wetengan iku wis gak ana omah. Wetengan iki berarti wis perkebunan. Tapi embonge wombo, jalur lintas selatan mungkin dia nanti akan tembus ke Bogor kene. Banter. Pada saat itu pas waktu kui aku pernah pulang dari pesantren itu malam. Jeriku jenenge lampu ki gak tembus, Bu. Lampu ki mek pirang meter lampu sepeda. Ngasi ki wetengen iku wis weteng wis. Kok ra ndang tekan gen-geni. Lah mungkin lah wong kono biasa mungkin ya. Iki wong anyaran mlebu kono. Dadi peda tak untir sak gas sak pol iki lho bayanter peda. Ki ra ndang tekan geni. Bayangkan tuh 16 kilo kira-kira kene ndi. Iku dalan sing apik, dalan sing penak dingan 16 kilo. Tapi kiwa tengen iku sepi wis. Sepi. Masuknya ke dalam perkebunan nyampe ke lokasi sing tak tempuh kurang lebih sekilo, sekilo lebih lah, mungkin 1,5 kilo. Dalane ngene, Bu, jendul, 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 sepeda beat iki gak remuk jerone, ngisore diantemi watu kaya kae. Wok wok wok. Itu selama 7 hari. Jadi saya pagi antar, sore nyampe di situ. Berarti mben dino. Bu, bokong boyok ki rasane, Bu, kaya pedhot-pedhot. Ya umpama adoh, Bu, dari tempat itu ke pesantrennya si anak itu kurang lebih kira-kira kene sampai Jatisari. Pasar Tempeh itu sih kurang adoh. Mben dino. Ya alhamdulillah. Gusti Allah paring kelancaran. Waduh, Bu, jenenge sepeda iku kurang komplit, Bu, ya. Nek polisi dicegat polisi ke roe dadakan kurang 10 meter polisi, wah. Ya karena itu Gusti Allah ya. Polisi sakjane sepeda ki dindekne, Bu. Ya karena ditulungi Allah Taala ya mbuh roh yang penting kene jalan terus yo gak dicegat blas polisi iku. Polisi itu berpuluh-puluh, mungkin ada 20 polisi itu. Polisi jalan raya itu. Waduh. Kayak kene jegagik ngertine 10 meter ning polisi lek nyegat kuwi. Dadi pedah iki dikewandang nek dikon enek tempat utawa tempat terbuka dikai bethek karo polisi, dadi sepeda teko kulon teko etan itu langsung masuk kabeh, mbuh helman ra helm dilala. Aku tepak ning mburi ning anu ambulan. Ya mungkin ketutupan ambulan, akhirnya gak ketok. Walon deh di ambulan, walon ki, Sob. Muga-muga selamat, Sob. Apa, Pak? Pokoknya jos iki war ini. Lah sing jos apa sepi gak ngerti. Oh, sepi Pak muni jos sih gak ngerti. Pokoknya jos, Sob, mari ini, Sob, mana. Akhirnya nyampe, Pak, kuwi mau apa polisi? Ya kuwi mau polisi. Melakna jos iki lho. Akhirnya alhamdulillah selamat saka polisi, ya pancen ya apa meneh. Sangune kurang kok kate cekel polisi lek ya wis luput iki. Akhirnya alhamdulillah Gusti Allah iki ya ibaratnya ya aku salah ditulungi karo Gusti Allah, ya salah. Surat-surat gak komplit kan salah. Ya. Tapi Gusti Allah nulungi, ngerti lah Gusti Allah kita gak gablek duit, mungkin ya gak duit duit. Akhirnya Gusti Allah diselamat. Udah. Baru ngono iku sik teko ndi, Bu? Cek golek situs, akhirnya ketemu situs Watu Tumpang. Nah, iku aslinya situs Sela Sela Tumpang. Sangke wis pet-petan, sangke mlayune madoh ya. Dadi wong nguasi tulisan ning ngarepe iku wis tulisan iki karo rambene iki gak cocok. Kan Sela Tumpang ya. Kene situs Watu Kumambang. Ya, karena mulai pertama iki kabar teko ning anu, Pak. Wonten situs Sela Watu Watu Kemambang, Pak. Nah, dadi pikiran ki ning kono nek sing kabar kuwi mau. Dadi najan wis cuwedhek nek tulisan kan. Pak Pit iki ning ngarepe tulisan Sela Watu Tumpang ya Watu Sela Watu Kumambang. Ah, fokusnya gak di tulisan, wis tekan gene kuwi wis awake kewesel isine. Walah, akhirnya di kono alhamdulillah bisa mengambil gambar ya untuk mengisi mengisi apa uploadan YouTube, alhamdulillah ya akeh dukungan. Ya kuwi mau sing salah-salah, aku gak tahu menampilkan kesurupan di situ, harus kesurupan saya. Tapi lah gak kesurupan, gak gelem aku, gak mulih teko kono. Di tengah alas, Bu, di hutan jati. Ah, timban resiko ya gak kelas sedih kesurupan lucu. Akhirnya kesurupan juga di kono. Aku bar itu nasib paling oh gak kesurupan gak oleh mulih, kesurupan ki kok ya temen serbanan kesurupan awak iki. Kok kesurupannya tempat ning Watu Tumpang ya aku gini. Gak wis gak masalah, akhirnya kesurupan di kono. Terus akhirnya istilahnya omong-omongan karo wong sing manggon di kono, sing nunggu kono, akhirnya terjadi uploadan seperti itu. Karena berjalan lagi itu selama 7 hari. Terus yang terkesan itu ketika saya itu hari yang keberapa ya? Kalau nggak salah itu hari yang ketiga atau yang keempat, nggak salah itu, lupa saya itu. Keluar kate ning Alas Purwo. Nah, jadi teko pondok pesantren bengi rencana le, esuk Alas Purwo pokoke. Sing dikinane gak marah, pokoke sesuk tuku sentolop dhisik kan di Alas Purwo gak sentolop ya, Bu. Nggo sentolop, akhirnya tuku sentolop 75.000 dituku. Karena kadang yang Alas Purwo. Sampean ngerti? Mau berjalan ke Alas Purwo, Ibu ya, kan nganggo apa? Map iya? Hah? Pakai HP itu usop. Nah, sebelumnya menuju ke Alas Purwo, belum nyampe sih di perjalanan, ada tulisannya ngono. Makam Mbah Wali. Ya. Jadi makam-makam wali-wali ku kabeh gak sengaja, Bu. Yang sengaja cuma satu karena utusan dari Pak Yai ini Usop, Pak Yai ini anak saya. Ke makam Mbah Ismail itu kan amanah saka Pak Yai ini Abai Usop kuwi. Kon jaroh ning makam pun. Nah, selain itu wis tepak-tepakan wis. Apa kok enek makam wali menggo. Lah apa golek konten. Akhirnya ketika masuk sret. Ada makam Mbah Wali mengko. Jeriku lah ya cedek, jeriku lah kur kene Babu Salam. Bahasan tak liwati iki lho ya waduh lho ya. Makam Mbah Wali ki wis kan budal ya budal terus akhirnya ndi? Ya kene kene kasihan. Ngene Mbak Tatik kuwi, makam Mbah Wali wis budal wis tekan kono. Ya kabeh kan kehendak Allah kan. Allah kan yang menjadikan seperti itu. Tapi di situ saya mempunyai keunikan, keanehan dan termasuk pengalaman. Mlebu Mbah makam Mbah Wali Hasan Basri iki sing diberitakne keturunane Sunan Gunung Jati. Di kono, mlebu di kono, masuk aku ziarah ya ndongakne-ndongakne sampean di kono ibarat tak kesempatan wis. Mungkin iki carane Gusti Allah duduhne aku ne wong tuwek-tuwek, istilahnya duduhne aku ngene guru-gurune sing wis gak ono iki dadi ben padha pethukan. Akhirnya di kono, ziarah di kono, ndonga di kono wis kabeh dongane mbek aku wis. Mesti sampean gak ngaji ning kene tak dongakne teko di kono. Pokoke mlebu ning ndi wis dongakne. Mbah mlebu ning alas purba dongakne kabeh wis. Tapi aku gak njaluk ning saliyane Allah wis. Pokoke Allah, pokoke mlebu kono donga wis. Ziarah. Sret, luar biasa. Pada saat itu kan wis kate ngadepne beduk. Lah gak salah jam 11-an. Lah gak salah. Leh, ayo ki. Mau kate budal ning alas purwa. Awake kudu budal iki. Wes selak sore di kono sampai ke sore di kono kepetengan ning jero alas. Gak iso mulih engko lak nganu, lak bengi-bengi gak ketok dalane kan di alas purwa iku. Sret, wis ngene Mbah Wali selesai wis entuk videone budal wis. Sampeyan ngerti. 1 jam perjalanan kira-kira kene ndi? Kene Jember. Wanter wis tujuannya alas purwa wis. Selake nguber wektu ben gak sampai ke sore. Ngerti tak? Bentikuan kan tulisan. Jalur alas purwa. Menggok. Di kono tetep perapatan jalur alas purwa. Lah sak enek iki jalur alas purwa. Ngerti sampai? Pas ada duhur jalan sing tak tempuh balik di makame Mbah Wali meneh. Wis sak jam iku lho. Aku lagi guyu, puh, Mbah Wali ki ya enek-enek ae aku ngono. Ya piye? Aku dibalik ning anu le. Kate kuwi dalan liya gak ya dalan sing tak liwati kuwi maneh. Dalan sing tak liwati balik ning gawane Mbah Wali meneh ki. Aku lagi gedek-gedek. Anu Pak, salat duhur dhisik. Akhirnya salat duhur dhisik. Bar salat, bar ngono kan kate maem, kan dibontroti karo karo kancane karo dulure aku dibontroti. Mesti bontrot lah tepak gak poso. Karena mesti mulai kan gak mesti mampir-mampir. Maem di kono, istilah salat duhur terus maem ning kono. Mending ngene. Pak, ngerti? Ngerti opo? Ya pokoknya ya teko alas purwa mari. Anu Pak, paling karo Mbah Wali ki gak oleh awake di alas purwa. Oleh, wis pokoke iku pagi berangkat pokoke mari ini. Ngerti? Masjid iku lho tulisane. Masjid Mbah Kiai Hasan Basri, Mbah Wali. Dadi masjid iki masjid Mbah dadi jarah di kono karepe kaya kon salat ning kono. Kene kan ngeluncur nguber wektu sak jam teko dindi balik ning kono meneh. Aduh. Dan wis gak berpikir. Gak berpikir kate ngene ngono gak berpikir. Berangkat wis Alas Purwo, budal meneh wis, map diputer meneh, mosok kate balik meneh, balik le mulih pokoke. Budal, akhirnya karena Alas Purwo iku kan pas beduk anu jam-jam 2 nyampe, jam 2. Kurang lebih setengah 2 lah nyampe. Di kono masuk, bayar tiket 25.000 dua orang. Masuk, sepeda dititip nih, akhirnya mlebu. Sepi di kono wong wis bar beduk wis sore. Langsung mlebu, masuk ning alasi. 2 kilo ku baru ning gua istana. 2 kilo itu baru nyampe gua istana. Ini tengah alas. Baru mlebu gua istana, si Usup gak wani mlebu ning ngisor, aku mlebu dhewe. Dan dhewean der ning jero iki. Nek gua istana dhewean ke sentolop wis tak cewoloki kabeh umpamane rene iki kate golek gambar kok ngenane gak nggo sentolop saiki tak gawe sentolop. Wah, sewerem ning jero rasane iki wis ora karu-karuan. Dhewean ning jero gua. Ya sak ruangan iki lah guane wis. Iki. Gak ngerti sing ning jero ki nek bolongan cilik, jero nek gua meneh. Kate metu enek sing ngomong anu, "Pak, pun lebet teng lebet." Lah, ya wis ning jero aku, Pak. Lho, ono sing jeroan meneh jarene. Aku ngetutne dhek. Dhek sing kate mlebu ning jero, dadi nek bolongan cilik, ning jero iki sik enek bolongan meneh. Tapi liwat banyu-banyu, banyune ku ana teleke apa teleke lawa, dadi aku gak wani mlebu. Wis aku tak kene, tak sute kon jopo. Sing kedua. Nah, akhirnya alhamdulillah medun teko kono. Iya le. Wis kadung tekan kene ya goleki go padepokan. Gak aneh ya. Istilahnya renek koncone blas, wis lekas sore wis. Sing nang ngene wis rada ngulon miring wis mau teko kono sore. Budal. Kirene go padepokan iki wis sekilo lagi teko le. Goleki, goleki. Ngerti sampean. Kurang lebih sekilo setengah itu lho golekan. Golekane go padepokan ki adoh. Kuwi lek sampean deh. Mlebu ning jero alas ya padha karo mlebu kebonan kuwi wis. Kayu gedhe-gedhe ki weteng kan gedhewebuk ngono suarane kaya ngono ki, manuk-manuk barang kuwi. Ya. Akhirnya ngerti. Teko gua padepokan iki mau wis kesel-kesel, akhirnya ketemu, akhirnya tekan kono munggah ning jero. Dhewekan mak urung wong loro tok mlebu gua padepokan. Tak syuting. Banyak golek gambar. Baru ngono sret. Wong nalikane budal iki jane ning tengah dalan ki wis enek teko-tekone kayu Malang ngono. Tapi terus budal tekad ati iki. Tekad ati pengen ndang tekan panggane kuwi. Dadi enek kayu Malang tak inggirne budal. Teko-teko enek garang ganti ning tengah dalane, bunder ngono ki garang ganti. Ya wis liwat siji. Pokoke wis budal pokoke, kudu tekan gene pokoke. Dadi untuk isyarat tekone Mbah Wali ki mus gak pada digubris. Budal wis. Ngerti sampean. Bar teko bawa padepokan, mulih tekan omah apa yang terjadi? Urung sampai tekan omah, cik lagi kurang lebih 10 meter utawa 20 meter teko gua padepokan. Dalan iku dadi wakeh, dalan limitan ki sing endi dalan metu iki. Dadi ning kono wong loro iki wis gak iso kate gak iso metu ning kono iki. Dalan iki diliwati. Seret 10 meter. Nah, 10 meter dalane nganu meneh. Ini jeda sik. Lanjutkan kembali ceritanya. Jadi ning tengah alas iku ya luar biasa. Jenenge limitan. Limitan iku dadi wakeh, Bu. Gek kapan lagi limitan, teko-teko metu limitan dadi wakeh. Dadi dalan sing sak benare malah sadurunge sing sakbare diliwati gak ketok. Akhire piye? Waduh, anak lanang wis kedebukan rono rene. Gak iso metu sapa apa jare Gusti Allah rek meneng rek. Pae tak ndonga dhisik. Ternyata ketika kita dalam keadaan sudah tidak ada jalan lagi, ya kita berdoa kepada Allah pokoknya kenceng, minta nggunakne ilmu rahmat takdim maka dimunculkan oleh Allah. Jadi dalan sing wakeh ki ilang, sing ketok dalan sitok ki sing kate metu ki. Iya, ayo metu. Alhamdulillah ki Gusti Allah paring pitutuh budal metu. Metu. Bayangkan Bu, kurang lebih hampir 2 kilo lho Bu di tengah alas iki. Mekor limitan Bu, ora kok piye. Mekor limitan. Iki diterusnya apa dijeda iki nek. Tak jidane ae wis. Ceritane ditambahi. Jadi mulai ning tengah alas sing dalan iku dadi wakeh. Terus akhirnya kita berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah diberikan suatu jalan untuk pulang. Akhirnya Allah Ta'ala memberikan suatu jalan. Akhirnya ya mulai jalan sing maune gak ketok sing asli ki dadi ketok, ya sing jalan tipuan iki mau ilusi hilang. Itu pengalaman di tengah alas Purwo. Langsung gak cerita-cerita lagi. Saya ngalami dengan anak saya. Ya mungkin iki isyarat tekone Mbah Abu Hasan Basri, Mbah Wali aja di alas Purwo kon kemarin dibingungne ning kono. Mau gak usah di alas Purwo Mbah, aku ning embong wis mbok bingungne balik neh makome sampeyan aku. Ibaratnya kan ngono ya. Disarawi gak oleh rono, tapi ya Gusti Allah nekani kan kono. Sapa sing larang lak Gusti Allah nekani kan kono ya tetep tekan kono. Tapi tetap wasilah, isyarah itu harus kita waspadai. Kenapa? Mungkin kemampuan kita tidak sanggup menghadapi suatu kejadian yang di situ Allah menjadikan atas diri kita. Seperti ya umpama sampai di tengah alas purwo ngono kuwi, kira-kira mampu sampai. Wis kate gak iso metu ngono kuwi kira-kira mampu sampai. Sampeyan bayangkan, kira-kira sampean mampu ora, perasaane sampean piye? Mboten saged bayangke. Padahal dari nganu, dari tepian laut yang 3 kilo kita masuk setelah pendaftaran itu, kita masuk itu 2 kilo, masuk ke dalam lagi 2,5 kilo lah, wis 3,5 kilo di tengah alas. Kira-kira kene kene ndi kene kene tembok ya kuwi di tengah alas lah, jalan raya penak jerone alas. Sampean ngasih dalan kuwi surup sithik wis ra ketok, mek trimo liwitan kaya dalan dalan tikus ngono kuwi, limitan cilik ngono kuwi ya brobos ya liwat kayu gede-gede. Wah, ndek kono gandruwo akeh ya. Untung ae sampean gak ketok ya, cara ketok kaku ning kono. Lah, men kayu gedhe lho ana sing sitok, sing nggo loro telu wong kono. Dadi ning kono iki kaya-kaya perkampungan. Memang memang kampungnya seperti itu. Kampunge jim-jim sing kaya ngono. Ya kuwabe padha nguasi ae, tapi aku ya gak nguasi kono. Ya aku ketok nguasi kono kok gek kon mampir gak mulai awake. Modal berangkat wis sudah. Ya nemu wong ayu, ya nemu wong gedhe dhuwur, ya nemu wong uwuk sirahe kewan, awake wis macam-macam rupane kono iku wis. Kadang enek wong ndase dicekel kene mlaku-mlaku ngene-ngene. Dadi di tengah alas wis serem nih kene wis. Tapi aku kan gak nguasi. Kan gak nguasi. Yo sekarang yo ketok di kono aku ngono. Di depan dalan wis full. Jadi gak fokus ning masalah situs kegoiban gak. Jadi ketok kok masih najan kaya ngene iku ketok tetep yes kaya-kaya gak ketok. Jadi liwat kali munggah. Umpama terjadi ning sampean hal seperti itu koyo buka yo kaku. Tak kira gak kira kaku wis kulino wis ngono kuwi. Apal ketepal. Dadi nguasi wong gedhi, rambute gondrong, nguasi wong koyo buta, kadang karo wit pring iku karo wonge gedhi pringe, gedhi wonge, kadang gewedhi, kadang ula-ula sak glunggu-glunggu kuwi akeh ning kono. Jenenge ula-ula mlaku, ula-ula nganu kuwi, ula gaib-gaib niku. Ya alhamdulillah ae sing gak iso nguasi kaya ngono kan yo gak enek apa-apane. Wis akhirnya mlebu ning gua padepokan, metu gak iso metu ning kono, dalan iki dadi ilang. Akhirnya terus alhamdulillah njaluk ning Gusti Allah, ndongane Gusti Allah paring pituduh, akhirnya nyampe ke metu teko istana wis marem wis. Baru ning go istana ning keluar iku insyaallah najan dalane iku ombone ukur sak meter, tapi kan ketok dalan dari kono kan limitan-limitan. Akhirnya nyampe, akhirnya terus di anu di segara pasir putih, terus mengambil pancur kuwi, jenenge sing tak jenenge midodaren niku kan pancer jenenge, pancur. Iku dhisik ceritane midodari medhun di pantai, di segara, bar kuwi mlaku di kono, adus di kono. Mulane tak jenenge midodaren. Ana sing komen duduk midodaren kuwi pancur, ya asale saka jenenge banyu sing mancur. Ya wis tak. Ya ana sing komen ngono kan ana. Nah, aku kan gak harus jenenge ya. Pancen di sapa di kono ya ora bendina ya kuwi paling setengah, ora sedina, setengah hari. Rono ning kono sejarah dhisik midodari sing medhun di segara iki cerita lho ya, cerita. Dudu agama iki, cerita. Di kono atus di kono terus tak jenenge midodaren, nek sing gak trimo. Ya alhamdulillah, wong aku gak ngerti kok keliru ya iya ae, sepurane sing akeh wong keliru. Itu perjalanan. Nah, perjalanan yang paling utama. Nah, di dalam kehidupan ini ketika kita sudah bertempat kepada satu tempat yang seakan-akan gak ada jalan keluar dari permasalahannya, hendaknya kita harus meminta kepada Allah untuk jalan keluar. Dengan jalan apa? Gunakan ilmu rahmat tadi sampean. Bahwasanya. Langit bumi seisinya itu kan menjadikan kan Allah. Sebelum Allah menjadikan langit bumi seisinya, maka Allah menjadikan nur dulu, cahaya dulu. Cahaya awal itu yang ada cuma nurullah. Ketika di situ Allah mengutus suatu utusan, maka Allah membuat suatu cahaya namanya Nur Muhammad. Nur Muhammad itu apa? Nur Muhammad itu adalah hidayah hati Allah yang disampaikan kepada kedadian langit bumi seisinya. Jadi kenapa? Untuk kita nyampe kepada ilmu ketuhanan, untuk nyampe kepada ilmu kepangeranan, untuk nyampe kepada kita tentang keselamatan dunia dan akhirat, maka kita harus memahami bagaimana Allah menjadikan Nur Muhammad sebagai jalan kita untuk menuju kepada Nurullah. Ketika kita sudah nyampe kepada Nurullah, maka kita sudah nyampe kepada yang mempunyai nur itu tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika kita dalam keadaan kerepotan, dalam keadaan kepepet, dalam keadaan sudah seakan-akan manusia tidak mampu untuk mencari jalan keluar, maka kita harus kembali kepada awal kejadian langit bumi seisinya dijadikan oleh Allah. Kita kembali kepada Allah dengan menyebut, "Ya Allah, jenengan menjadikan langit bumi serta isinya dan sampai itu merahmati Muhammad sebagai utusannya sampeyan. Duh Kanjeng Nabi Muhammad, jenengan sampaino doaku kepada Allah dengan berwasilah yang di Fatihah tadi untuk Allah memberikan saya suatu jalan keluar dari permasalahan." Maka insya Allah, karena kebersihan hati sampean atas keyakinan sampean atas Allah, maka rahmat Allah akan bersinar, nah, menggunakan sinar Nur Muhammadnya untuk menyampaikan suatu hidayah. Sedangkan sinar itu hakikatnya adalah sinar Allah. Makanya awake dhewe sebenarnya ning bumi itu pasti akan disertai dengan berbagai macam permasalahan-permasalahan, itu pasti. Tapi ketika kita kembalikan kepada Allah dengan jalan yang sebenar-benarnya, bahwasanya langit bumi seisinya itu yang menjadikan Allah, maka kita bersujud kepada Allah dan meminta pertolongan atas Allah Ta'ala, atas kekuasaan Allah langit bumi seisinya. Sihir atau ilusi pun tidak akan pernah mampu menghadapi ilmu seperti ini. Paham nggak? Makanya ketika kita sudah mengenal Allah sebagai Tuhan kita, Pangeran awake, dan mengenal Muhammad sebagai Rasul, kita harus pandai-pandai bagaimana kita bersyahadat atas Allah, asyhadu alla ilaha illallah, terus bagaimana kita bersyahadat atas Muhammad sebagai utusannya Allah, wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Ini sebagai pengalaman. Jadi seperti halnya tadi saya di tengah alas yang seakan-akan tidak bisa keluar karena kemampuan kemanusiaan saya tidak mampu. Maka kita harus kembali kepada ketuhanan kita. Jadi kembali kepada, nah, ya apa awake dhewe kita mengenal Allah dan bagaimana Allah menjadikan langit bumi Jadi sihir-sihir yang disebabkan keberadaan iblis atau setan atau tipu daya berbagai macam keilmuan Azazil itu, insya Allah dengan kita meminta kepada Allah, Allah akan memberikan suatu jalan yang dan kita akan dikembalikan kepada jalan yang kita tuju, diridhai oleh ya. Enak kayak gitu ya. Ketika sudah nyampe, kita berlaki, subhanallah, mungkin tadi banyak dosa sekali karena sebelum kita nyampe nyampe ke intisari, ke gua Padepokan, saya sudah nyambangi pura pura. Kita sote, pura saya sote, iya, pura itu saya sote. Mungkin di situ ada kesalahan atas diri saya, atas saya mengunjungi pura tadi, karena termasuk saya juga menyuting pura situs Kawitan. Situs Kawitan ini tak syuting bisa itu saya syuting karena saya mencari gambar untuk kesuksesan YouTube tadi. Maka saya syuting juga patung Mbah Semar, Mbah Semar Bodronoyo. Di situ ada patung seorang wanita yang naiki katak ya, katak besar, dan katak itu kan berkalungkan emas. Dan di sekitarnya itu ada gambar apa itu? Nah, seperti kucing apa apa itu. Itu sebenarnya saya mampu menceritakan itu. Tapi saya tidak cerita itu. Karena apa? Itu berarti nanti ketika saya menceritakan apa tujuan dari patung tadi dan Mbah Semar diletakkan di belakangnya tadi, itu situsnya pengajiannya nanti berbeda. Makanya saya nggak cerita itu di dalam konten pengajian ini. Yang penting saya syuting bahwasanya saya memperkenalkan kepada pemirsa bahwasanya walaupun kita Islam, kita iman kepada Allah, nah, sebaiknya kita juga harus, nah, termasuk bagian orang yang selalu memelihara ciptaan Allah, bukan mengimani, tapi cuma ikut serta dalam rangka menjaga kelestarian alam semesta. Jadi bukan kita mengimani, tidak. Walaupun saya punya mengetahui cerita-cerita dari situs-situs itu, bukan saya itu mengimani cerita itu, enggak. Cuma sebagai ilmu bahwasanya bagaimana kita menjadikan diri kita ini minta kepada Allah bahwasanya dijadikan oleh orang-orang yang selalu menghargai ciptaan ciptaan Allah. Jadi saya masuk di situ. Nah, karena ampune wong wis kabeh nggon dipuaran. Ora pondok pesantren tok sing diparani. Kenapa? Saya menginginkan sampean kabeh dikene ben supaya bisa hidup secara toleransi. Lana a'maluna walakum a'malukum. Ketika kita itu melihat suatu perbedaan di antara kita atau perbedaan di antaranya tetangga kita, yo amalmu amalku yo bagiku, amalmu yo bagimu. Ketika ada perbedaan di dalam kepercayaan, lakum dinukum, bagiku agamaku, bagimu agamaku. Yang penting kita itu kan rukun. Kita itu kalau rukun ngaji yo ya tenang. Oh, ibadah ya tenang. Yang penting kita saling menghormati satu sama yang tentang keimanan kita kepada Allah enggak diduakan lagi. Tentang bagaimana kita bersaksi atas Muhammad Rasulullah ya enggak diduakan lagi. Ibaratnya cara wong mlaku kita itu ya syahadatnya tetap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dah pegang sampai akhir zaman, sampai sampai mati. Pegang aja itu. Tentang kelangsungan kehidupan itu suatu pengalaman bagaimana kita menelaah, bagaimana kita menjalani hidup dengan ikhlas lillahi ta'ala, ridhonya udah berjalan. Akhirnya pulang sampai setelah kita melakukan sholat asar di musola Al Purwo. Di kota ada musola namanya Al Purwo ya, bukan Al Hikmah atau Al apa, enggak, yang ada musola Al Purwo. Mungkin maksudnya apa? Musola yang dibangun di tengah-tengah alas Purwo. Jadi di situ ada musola tingkat, saya sholat di situ saat asar. Ketika setelah sholat asar kita pulang, wong jenenge wis surup, wis sore ya, udah seret banget. Urung nyampe pinggiran, istilahnya wis pinggiran lah, tapi saya di tengah-tengah alas. Sepeda bocor, katanya apa kan? Ketingak, tengok, akhirnya di kono ada pengunjung yang salipan, akhirnya takon, dia ada tembelan pas ini, Mas. Didudoi tenan di kono. Ya alhamdulillah, ketika kita membutuhkan sesuatu hal, Allah memberikan suatu jalan yang mudah. Wis kepepet lho, wis surup lho, wis kate maghrib. Akhirnya tak tembel nih. Nah, mungkin sing nembel bukan orang Islam mungkin. Mungkin ya, mudah-mudahan Islam, saya nggak tahu lah. Nah, punten sih kata di situ itu kan akeh pura, akeh apa lah kan? Ibaratnya tempat ibadahnya orang-orang Hindu. Akeh. Tapi alhamdulillah ketika ketika aku kuplukan maca santri ditudahi, "Mas. Kalau mau sholat di ning sebelah barat ini ada musola." Dituduhi. Itu loh. Siapa sing duduhi? Sing duduhi Gusti Allah. Selalu diberi kesempatan oleh Allah kita untuk beribadah kepada Allah. Itu yang dicari sebenarnya. Jadi dalam kehidupan awake dhewe itu sebenarnya carilah kehidupan dimanapun kamu bertempat dan bagaimanapun Allah memberikan suatu nasib atas sampean. Allah selalu memberikan suatu kesempatan dalam hal beribadah. Ini yang baik. Akhirnya nyampe, wis sholat maghrib, baru turun sebelum isya, sepeda wis selesai, bayar 20.000, gak apa-apa wis, yang penting aku dibalik mlaku. Akhirnya berangkat, budal, akhirnya nyampe di rumah jam berapa? Kurang lebih jam 8. Jadi saya itu mulai Glemor masuk jalan lintas selatan itu yang kurang lebih 16 kilo, peteng dedet koyok di tengah-tengah alas, tapi pesawahan, tapi koyok di tengah-tengah alas, lampu iku arang-arang, lampu sepeda motor iku lho, Beat iku lho paling mek kon nyinari kene cagakku, bar wis peteng, wis ngarep tonjel, kayak sepi, kayak sak dawan-dawan. Akhirnya mlebu sret, kita masuk gapuro, terus kita masuk di tengah-tengah perkebunan. Jadi kurang lebih 1 atau 2 kilo masuk, jedung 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 ya, gak ada kiwa tengen, gak ono, ya wis alas. Tekan kono alhamdulillah jam 8 nyampe, wis kesel kabeh, wis. Gusti Allah paling selamat, nyampe itu tujuan. Besok isuk pijet benjut kabeh pokok. Tapi di sini ada yang saya nggak ceritakan itu, di makamnya Mbah Said itu. Orang mau membuka situs makamnya Mbah Said, mau mau upload dengan segala ceritanya Mbah Said, nggak berani. Baru YouTube ini yang berani mengupload dengan berbagai macam ceritanya. Kenapa? Ya itu tadi, kurang. Mbah Said nggak mau dikenalkan, nggak belum terkenal. Akhirnya terjadi perdebatan. Ya alhamdulillah Mbah Said oke, ridho, akhirnya bisa diupload. Ya, secara Mbah Said itu kan dulu itu tempat tinggalnya di tengah kali. Tengah kali, umpama nek banjir itu gubuknya Mbah Said itu gak terak banyu. Akhirnya di kono cara wong mlaku iku yo mbuh ilmune Mbah Said kayak gitu. Akhirnya dimakamkan di pinggir kali. Akhirnya terkenal jadi wong jadi ini Mbah Said iku titisane Sunan Kalijogo yo, Joko Kali. Ya makame dikek di pinggir kali. Mulane tak tulis titisan Sunan Kalijogo, gak trimo aneh sing. Kok titisan Sunan Joko ta ya? Kok gak enek jeneng liyane. Lah aku mareme kuwi kok. Lah aku kan ya YouTube ben didelok uwong kok ya. Ya kan iku kan ada keterangan nih. Mbok murid Sunan Kalijogo apa? Lah aku ora ora lak guru Mbah Said karo sapa? Ngerti ini Mbah Said iku udah pinggir kali makome, ya tak tulis titisane Sunan Kalijogo ya wis. Lah itu kehidupan. Itu asli. Terus ada waktu aku jaroh silo itu, waktu jaroh pertama ada suara kan, alhamdulillah itu asli suara dari alam gaib yang masuk di kamera, asli itu. Yang lainnya saya tulisi ngene, Pak Suwati tak tulisi ngene, ngantak sini kuwi gak tak tulisi. Kenapa? Saya taunya ketika ada suara seperti itu, ketika sudah saya upload, sudah saya lihat di situ ada suara, waduh, ini suara masuk dari alam gaib, suara Mbah Said tadi ini. Alhamdulillah, berarti alhamdulillah kan selesai kan. Ketika mau nyampe ke makamnya Mbah Said itu gak ada rencana mau cari ke makamnya Mbah Mbun, Mbah Muhammad Suryo Alam, Mbah Semar kuwi. Kenyataannya Allah ngenggokne pedaku di ngene Mbah Said. Ya alhamdulillah wis, akhirnya Mbah Said terkenal wis lewat YouTube, selesai. Jadi alhamdulillah umpama di kono Mbah Said iku rame pengunjung, rame peziarah, ya pembuka pertama sini kewaliannya Mbah Said. Nur Muhammad sini yang membuka. Dan alhamdulillah disyukuri ayat. Ketika mau mengupload YouTube Mbah Said itu, mau mengupload video ke YouTube, sampai ngerti, saya nggak pernah didatangi orang yang sudah mati. Ikut datang. Saya berpikir, yang datang ini siapa? Baunya wangi, waktu kui dalam keadaan dingin, yang ada cuma keluarga, keluarga itu tadi, lupuk kabeh. Mau masuk ke ponaan saya ambil nggak saya masuk. Akhirnya nggak masuk sampai sekarang. Saya malamnya nggak tidur satu malam. Ya kok gak tidur? Daung gewelut tegah aku. Ben turu mesti gewelut tok. Ben turu gewelut, gak turu di kayak aku satu malam. Jadi satu malam gak tidur saya. Besoknya mau tidur takut. Iya, kamu besoknya ya hari yang selanjutnya mau tidur takut. Kenapa? Ben turu mesti kudu teko welut sik karo aku. Rarung turu aku kesel, aku gak turu aja. Akhirnya gak tidur. Alhamdulillah, karena itu untuk menuju suatu keridoannya tadi yang dikenalkan tadi itu tadi. Akhirnya terjadi neko-neko, alhamdulillah Gusti Allah paring jalan keluar, akhirnya ya gak apa-apa. Kenapa? Ini yang saya katakan kepada bahasa itu, bahasanya ketika orang yang sudah mati amalnya putus dan dia tidak mau didoakan orang yang masih hidup di atas bumi ini, maka sesungguhnya ketika ketidakmauannya atas doa orang yang sudah hidup, hukumnya kamu sombong. Kenapa? La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin. Jadi orang yang sombong di dalam dadanya itu walaupun sebobot, nah, bobotnya semut pudak abot, Gusti Allah gak memasukkan dia ke dalam surga. Kalau kita tujuannya di dalam keselamatan dunia dan akhirat ke surga, maka walaupun kita doanya diijabah oleh Allah, tapi kita masih butuh dengan doa-doa orang lain sebagai pendorong doa kita kepada. Jadi ngene, sampean ya butuh dongaku, aku ya butuh dongane sampean. Jadi kenapa? Kita itu sebagai manusia tidak kuasa menjadikan apapun, karena yang kuasa menjadikan ini dan itu cuma Allah. Jadi sebagai pengalaman, walaupun ini ngaji di cerita, tapi ini kenyataan bahwasanya setiap kejadian di atas bumi ini yang seakan-akan tidak ada jalan keluarnya atas permasalahan sampean, tetap sesungguhnya ketika ilusi yang menutupi keyakinan kita kepada Allah kita terhilangkan, maka sesungguhnya dimanapun kamu berdiri dan menghadap, di depan kamulah jalan keluar itu sudah disediakan oleh Allah, sudah disediakan oleh Allah. Tinggal kita menghilangkan ilusi ketidakyakinan kita kepada Allah ini harus dihilangkan. Cuma itu aja. Jadi ngaji sore ini cuma ada satu bahasa, ada bahasa sebenarnya. Dimanapun Allah memberikan kita suatu permasalahan yang seakan-akan masalah itu tidak akan pernah terpecahkan atau tidak ada jalan keluar, bahwasanya keyakinan kita kepada Allah yang bersifat mamang atau tidak 100% atas keyakinan kita kepada Allah, itulah ilusi yang harus kita hilang. Karena apa? Ketika ilusi itu tadi sudah terhilangkan atas keyakinan kita kepada Allah sudah tidak terhalang siapapun, maka sesungguhnya dimanapun kamu berdiri dan menghadap, disitulah Allah sudah membukakan suatu jalan keluar dari permasalahan yang Allah jadikan, yang Allah berikan kepada saya. Ini aja. Jadi sebenarnya urip ning alam donya awake dhewe gampang. Pokoknya awake dhewe yakin ning Allah Ta'ala 100% dengan berkeyakinan, dengan berwasilahkan kepada Rasulullah sebagai utusan Allah untuk suatu ijabah di dalam doa-doa kita kepada Allah. Sebenarnya sudah selesai kok. Mbuh dadene sugih, mbuh dadene melarat, mbuh dadene gak duwe, mbuh dadene akeh donyane, mbuh dalam keadaan menderita, mbuh dalam keadaan kerupekan, mbuh opo ae sing dadi permasalahan sampean. Kok sampean berdiri tegak dengan satu keyakinan kepada Allah dan Muhammad Rasulullah sebagai wasilah untuk menyampaikan doa-doa kamu kepada Allah. Ketika ilusi kemamangan itu sudah tidak ada atas diri sampean, atas keyakinanmu ning Allah Ta'ala, maka sesungguhnya dimanapun kamu menghadap, disitulah Allah sudah memberikan suatu jalan keluar. Pahami ya? Ini pembelajaran ketekatan. Mudah-mudahan walaupun Nur Muhammad itu dalam kesulitan dalam hal apapun, termasuk pendanaan, dalam kegiatan, mbuh murid ya ini si manut ini gak manut, tetap ketika kita semua berkeyakinan kepada Allah tanpa ada ilusi yang menutupi atau menghijabi daripada keyakinan kepada Allah yang 100%, maka Allah akan memberikan suatu jalan yang sesungguhnya. Muga-muga ini manfaatnya. Usikum wa nafsi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.